yang kita nanti-nanti, yang kita tunggu-tunggu, yang kita nanti-nanti, Nyai Bendolege. Kang minulya matur suwun sampun kersa mirsani budaya sinten malih yen boten kita sing uri-uri mugi-mugi budaya Jawa tansah angrembaka Saleho karya budaya Oh Saleho karya budaya Saleho karya budaya Saleho karya budaya Mugi sedanten tansah pinaringan keselamatan, kesehatan, keberkahan lan pagelaran punika mugi pikantuk idi parilah danyang semara bumi wonten ing dukuh mriki. Mbok menawi wonten klera-kleranipun anggen kula matur Gusti Allah ingkang paring jangkep sedaya mawon kula aturi akseni. Karya budaya.
Ambar warungku sing dumaku malon kalon katuku sumolir mego minggo Bathara Yai garwaning sop tega temenira Yai apa dosane penyatan sira Yai ingkang akeh katingaran Yai duka napa to lamun galih Sigro budal ares tekledesi.
Rino kelawan wangi mung sliramu sayekti dadi bebujane ati pandang marengan semu gawe ketereng ati yo mung sliramu sawiji angger ujen atiku dhewe sliramu nalikane nyata mati salahku ketemu manis asamu bikarne kamu takkan hati-hati rino kelawan wengi sliramu karena hati nadyan ato tunomu nanging jone hatiku ketak-ketak sliramu timbang ana cahayu tresno tulung sing ati lan ana ewa cek satu. Sebentar. Sebelum dilanjut sebentar. Kula niku teng mriki niku posisine niku nyambut gawe. Mungkin ini kan pagelaran juga belum selesai betul. Dan juga situasi keamanan juga aman betul. Tapi dari salah satu pihak niku kudu ra kudu ken bubar kene lak kula bingung kan iki. Gitu. Kula niki bingung ngene lho. Di antara ini diturunkan diselesaikan untuk penanya minggir dulu. Iki arah dikliring sik ngumet ketuane iki. Jadi ngeten. Ini kan aman kan iki. Tertib kan iki. Lah, dari salah satu pihak ini kudura kan wis kan bubar kayak kula kan didepi masa sak meten niku kula remuk ta kula. Niki ngeten mawon, tetap kita lanjut. Kalaupun ada gesekan kita selesaikan nanti nggih. Loh, nek tertipe kaya ngene kudura kon medun kan kene mumet bos. Wong golek pangan lho bos. Iya loh. Semua itu saling menghargai lah. Panitia juga berjuang yo kesel. Mosok peh penontonnya meledos, okeh kebak. Takut nek perkelahian. Yakinlah mboten enten sing gelut. Dua jari. Tuh. Wargane do tertib kok ngenten kok bingung mawon niku jenengan niku. Sigra budal digedroke. Hey!
Arya Budaya hadir tentunya untuk kesempatan malam ini. Yang bersama untuk kasih cantik kita, hanya bersama Dito Amelia. hari ini jenengku tak pertaruhkan dah.
tulung sampean-sampean kabeh aja nganti ana sing berkelahi. Mesakno panitiane. Karena ini penontonnya overload. Tepuk tangan buat panjenengan semuanya. Sing kelingan karo pacare ayo nyanyi bareng-bareng. Ini hiburan untuk masyarakat. Dari masyarakat untuk masyarakat. Sing kelingan mantan pacare ngaco sing duo. Spesial buat teman-teman semuanya pada malam hari ini. Pokoknya jaga keamanan, jaga ketertiban. Jos, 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 jos. Tak soko, tak soko. Tak soko, tak soko. Tak soko, tak soko. Musiknya alon-alon, aku sing kelingan. Ci, loro, a. Kangen hatiku. Ya, alon-alon lagi ya. Alon-alon lagi ya, sebentar, sebentar. Ya. Sebentar, izin biar sembuh dulu.